Ini parah ini. Ini bojoku rene kok nek apa to? Nih obat kuat. Jantanan kok yu. Obat ini jalan. Aku kira poso lho. Dino ora gara-gara kowe yo. Ini kan aura. Penak yu. An peres piye jal. Malah pengen aku. Ora mare pengen. Hanya tenan kok orang dino kok info lho ya jajal. Aku kira kok berkatokan tenan yu. Delok iki kaya ngapa? Jal. Terus yo apa meneh iki? Pilih ceng suwe kae ku. Apa yu? Awas bojoku tak ganti sesuk. Oke. Engko kok jajan meneh. Ganti tak aja bojoku.